Mbak Put, tumbas, Iya, Liv. galon. Oh iya. Isi ulang apa? Iya isi ulang aja. Iya, kena ngarep iki. Iso tangga wae. Iso. Heeh. Iku lah anu gledekan. Gak wis tak jendong ae. Iku ta. Melok ta pisan. Nanti Aku ambek Umi katanya ngomongin Mbak Ut. acara apa? Dijak mangan-mangan. Alah, acara ya sini kono acara. Terus Sangenge wingi ku wonge ku nggawa apa? Nyari magicom anyar. oh alah. Terus jak runang main. Iya, tak poyoki ambek Umi. Bancane yang ngono. Akhirnya dia kata digayekno masak-masak nang omah. Ya wis gak apa-apa Mbak Put ketepaan lek ngono. Aku gak lapo-lapo wisan. Iya, ya wis lah ngono entar ning kene ayam Ya wis. entar Umi ya. Iya ya wis. Heeh. Ya wis. Wis mari kabeh arek-arek engko rene, cek arek mangan. Cek ngerti arek-arekku rasane masakanku. Ngene-ngene aku ben yo tau melok Master Limbat. Kok Master Limbat sih? Master Limbat lak mangan koco. Iku lho Master Chef. Yo, wes wis. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak Ut. Waalaikumsalam. Ket mau bintenteni re. Iya. Oke, sampean kabeh ke tisu. Alah, wis ayo. Iya. Nah, ayo. Wis nantekno pas masakanku iki jos jis. Mbak Ut, aku ngejak iki yo, Alifa yo. Yo wis gak apa-apa. Selanjutnya bancaan live ya. Ayo nanti buka. Apa iki rek? Ketokane kok enak ini. Oh, apa lagi Masak ayo. apa iki? Ayo. Sama dia ta Mbak sing masak. Yo lu nasi sopo, Mbak. Ya Allah, pinter berarti yo. Ayo oke lagi masak. Ntar minta. Ayo nanti masak. Ayo. Yo. Saya aku ngelak kok pinter sama saiki masak. Yo lu. Oh. Iso melok anu iki. Master Chef. Yo, wis ayo iki lho roti barang kok piye. Iya, gede taruh. Iya. Coba. Mana Mbak? Roti nih lho. Iya, tahu isi ku mau aku tangke jam 3 iki. Incipane iki pentol iki. Iya. Ya wong gede wis cek kober sampean. Wis ku nglintir ke tisu iku. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Cipe nang raja dhewe.